Iki sing ngendang sapa? Mas Maman. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Cerita aku dan dia jatuh cinta, cinta yang dalam sedalam laut, laut meluas cintaku hanyut. Ali janji desa Semar Mulya untuk Anda semuanya. Om Iwan, monggo pergi Om Iwan. Mbak Eni, harimau, harimau, harimau. Harimau Malaya. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawang mangku. Nganti lingsir srengenge ono kene, aku nunggu Rizka Gunawan. Mas, tak SMS remben mesti yen tak telepon malah paling Idong kemana-mana. mangkel aku bedok pipimu sekal tak cuma Ali janji tarine alasane mangolake sapa wong sing ora gelo kadung ngedandan Rizka ora teko. Loh, Mas iki mau sing njaluk lagu sapa? Mau tak kandhani lho, Dik. Joget-jogete rasa nyawer. Bareng duit entek rawani joget lho. Kok diet sih? Iki mau masak Masane iki Semar Mulya iki mewajibkan nyawer apa piye? kok terus ngece lho, wong ning kono lho kandhane. Sapa? Endi mau? Lah iki lho. Njaluk lagu. Oh iki to. Mau kok jarene duit muntek terus gak wani joget jarene. Oke. Kang Rene nek nu. MC ini jaluk kopi. Jare sing akeh lho jarene kowe jok ngece lho. Nek aja oke mrene. Joget rasa nyawer diomongi ngeyel. Bareng lagu diputer gak mrene. Iki juragan kabeh kok rumah Lah iya. tamu lho. Kae kok. Tanggapi campur-sari apik-apik malan. Yo. Ayo. Jan-jane kowe ning endi gelagakku sajo nyuplian Semar Mulya di mana-mana. hatiku sujud Om Iwan sembah nuwun. Namanya siapa? Om Iwan. Om Iwan. Solo bergoyang asik. Om Iwan. Oh, Iya, iya, Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning pawang mangu. Om Iwan, ikut joget sini dulu Om Iwan. Nganti lingsir srengenge ana kene, aku nunggu kowe. Mas siapa namanya? Mas Tito, tak SMS. Mas Tito.
jenengan janjane salah kula niku napa? Jawab Angger Mas. sing disawer Lawanen wae. Mas, lawanen Mas. Kula niku janjane salahe napa, Mas Iwan? Kula sing kenalan kali jenengan, sing sawer mesti wong wedok. Kula nggih gumun lho, kula ten mriki salah napa, ngono apa salah dina kowe. Salah jejege. Kurang dhuwur ngoten. Oke, baik. Oh, wah. Jenengan nek ngomong jarene kurang dhuwur kok mungkin. Kurang dhuwur to? Kene sebelah kene to, Om. Ben rada cedak lho. Ben ngidak-ngidak HP. Jancane kowe dengan gelakatmu saja jiwani. Atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Bayu asik semar buat Anda semuanya. Sini dong Bayu. Maju. Celuk Mas. Paminya kesini. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng pawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Tak SMS Kali janjine jarene alasane mangkelake sapa wong sing Aku ora nesu lho, Dik. Wong kuwi karo aku ya rombongan lho, Dik. Kok cemburu wae? Aku ora jerles. Kancane wah, malah Asita. kabur ki engko malah. Hah, lebokke, Dik. Ayo siap. Bablaske Sidarondo, Mas. Mas, napa, ngersake lagu napa? kersane dangdutane jarene Mas. Dangdutnya apa Mas Tito? Oh, Perawan Kalimantan boleh siap. Mas Tito terima kasih Cie. Janggutmu dikapakne karo Mas Tito. Males gua. Janggutmu dikapakne. Ngene 20.000 tok kancane 100. Dingenekke lho, Gek. Lah iso. Kurang sayang piye dingenekke barang kok. Kowe iki cocok ngesan. Seneng aku. Seneng nang anggap dhewe ora tau ngejob kowe iki. Janjane kowe ning
apa tekan harimau Bisa bareng. tak kowe? Ah, Jajal, mana omongan? Tak pernah ucap hello kakinya melambai. Harimau. Madem mengarep. oh iya, kali harimau ngono harimau. Oke, baik. Sanes Mas. Kleru madhepe iki mau. Tak pernah ucap hello kakinya melambai. Harimau. Kesuwen. Mas Tito makasih ya. Berkah sehat selalu. Sampai siang Kak Bu Ayu. Fitrianti. Monggo Ibu. Sumar Mulya. Masnya enggak ikut joget lagi monggo loh Mas. Yen mulo sliramu wis tak aturi. Aturi napa Kang Mas? Oleh bojo sing tresno welas sejati. Oh kasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki nek dadi ranca. Angin piye kabeh iki wis kebaca. Monggo pasukan Karang Tarunane. Ora bakalan dadi sego. Mula ketemu iki tanpa upama. Ngerti kono lamaranmu sing tak tampa. Sumar Mulya. Biyen kuwi tak omongi ra percaya kuwi. Ora Lan Mas. bojoku mulya uripmu Ayu. Sono. Ape mau ora perlu diketuni. Hatiku biyen tuting sagung ngenteni. Kowe aku muga dadi jodohe. Ora kena prawate tak enteni ragane. Ora nyono sampeyan
lendirandane Orang nyono sampeyan sabar ngenteni harimau harimau Dengan hati tresnamu tulus lan suci Sakalong sing gedhe pangapurane Andung tresno bebojoan salawase Andung tresno bebojoan salawase bersama dengan artisnya Merauke Tuti Bugelwati. Spesial buat Mas Geger Pamulang Katresnan sejati Semar Mulya lagi
kasih. Sayang ayah. Spesial buat Pak Jayanto yang punya PT apa? Kudune kowe ngerti Ya tresnoku nomor siji enak elemu mlencani janji kowe teko ngalarani usahaku wis ra kurang kematiku wis popolan pas aku tuan cepet ketemu kowe ning dalan kowe kenangan kenangan ibu sini ibu jaket yuk jauh piye tak terutami tak usahake aku ra masalah yang kan perjuangke sing penting kowe bahagia nanging apa balasanmu ning aku kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa lek ku mertahanke kowe malah ngepoti liyane Salah Jogja spesial buat Bapak Jayanto soal ibu ya Semar Moyo campur sari Indonesia Surakarta pikiran bahagiamu aku gampang jauh piye tak terekam mater sembah tak usah aku ra masalah yang kau berjuang dhewe sing penting kowe bahagia nanging apa balasanmu ning aku kowe ninggal aku ninggal tapi kurang apa
nebeng. Spesial Ayo, Mas kangge Mas Dito. Dito. Asik. Mbak Rina, Mbak Diana, Mbak Ayu. Rino wengi tansah kelingan rawan ayu Kalimantan angkat kulit
atiku jane tresno rawani nembung aku nganti kok ya wong linglung Semar mulya harimau esek harimau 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 sayang elingan nalika yen rino wangi tansah kelingan rawan ayu kalimantan tangga guling tak sayang-sayang aku nganti kaya kedanan Mas Kito nyanyi telah kembali padaku kasih setelah lama ku tinggal pergi tiada terkira di segala-galanya tiada terkira indah segala-galanya tiada terkira ini segala-galanya tiada terkira itu segala-galanya Semar mulya monggo Mas Kito asik asik Thank you, Mas. Terima kasih.
lagu bersedih. Ini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi.
digo ning Sragen jane. Harga apa? Lambo. Gue trambul malah. Tresno motor Kewang Kali terus Jakarta Barat bergoyang. Spesial buat Mas Ritra. Mbak Diana. Wong ayu sing tak tresnani Rita wangi mong kaimpi-impi aku ora bisa lali mong sliramu kepujan ning ati harimau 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 ramu sing tak tresno karane wong liya aku wis kepatrasno nanging ati kumpul gawe lara oh alah put kowe biyen tak kandhani ra kenek Piye, Mbah? cara kowe mbiyen gelem tak pek bojo sugih kowe. Uripmu penak ra bakal kaya ngene bengi-bengi nyambut gawe kaya ngene. Masa to, Mbah? Tak dadekne guru kowe. Wis, wis. Kok wis dadi ya? Ya, lebokke cayu. Oh, ya. Ning opo siramu teko ninggal aku enak Mas. Ayo Mas Warjo. Wong ayu sing tak tresnani Rina wangi sing titipi aku ora bisa lali mung kuku kepujan ning ati Gede manis ayu sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kepacut nanging ati kumpul gawe lara jane campur sari porok kok jane garapan kaya ngono lho. iki nek Semar Moyo lah enek, Mbah. Drame wi lho jan redet. Iki jenenge semangat. Semangat bangun disco kuwi. Wong iki delok-delok MC-ne nom ngono ya. Digarap rock ra apa-apa. Aku wis ngerti MC tuwek yo ngono digarap rock yo ngono. Kan yo iki lho
Kokok iki manut ae. Cepat kok, senang cepat. Ya oke. Cepet. Ayo Put. Ning opo sliramu tegung ninggal aku kaya Bocah ganteng. fokus hati juga Lho kuwi. Oke, baik. Bek santayung sinarengan kadang-kadang Semar Mulya campur Sari Pangarso. Bapak Wasimin kasepuhan Bapak Warno Gepeng ugi Roko Masis koordinator. Makarya sinarengan NNP Production Audio ngundang Semar Mulya Channel. Gambar bening harga miring. wis pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane antu kon gunung
ganjel no. Ganjel das. Ganjel apa? Ganjel apa? Ganjel dasku jare. Astagfirullahaladzim. Ya kene Semar Mulya sing geseh iki lho. Sapa sing ngomong kuwi mau? Tanggal 8 batal kae. Walat Gak ya. mungkin Mas No ngomong kaya ngono kuwi. Ndak Mas No mungkin. la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mesti sing ngendang sing ngomong sing ngendang. Padahal gak mendem lho kuwi. Ora. Malah nemen. MC ini kaya asu jare. Lah Astagfirullahaladzim. ya. Nano. Monggo. Ora ngono. Biyen mula Kagawa ing ngimpi kawang sliramu wis teko jroning ati dadi raga tak gelem sliramu ra ono. Matur suwun nggih Pak David sampun katur yang dari Bogor. Matur suwun monggo. Hei, asik sekali ya. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek duwe sing halal wae cukup kanggo sandang lan pangan wasik asal Semar Mulya iki ku iki tukang tambal ban rezeki untung-untungan wayah apik duit kantongan wayah apes ketengku krasa kerancangan wasik terima kasih bosku enak Mak jedon, ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki dapur. Mak jedon, ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Yo asal Semar Mulya iki aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal weton cukup kanggo sandang lan pangan yo asik aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan Mak jedon,
ono ben pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Owe tambah mlumpuk. Owe tambah mlumpuk. Owe tambah mlumpuk. Owe tambah mlumpuk. Ya, dimana tadi pagelaran campur sari Semar Mulyo pangarso ini Bobo Wasimin Kasemar Bobo Warno Gepeng dan tentunya di Bongar dari dengan Merkomasis bekerja sama dengan NNP Production Audio Mendang dan juga Semar Mulyo Channel cerah foto mobil wonten kelentang-kelentang tidak tanding kirang nuju Prono Lonyo Gusamudra Pangsami ucapan terima kasih mewakili Saiful Bait Bapak Jayanto dan juga Ibu Ayu.